Ya salah ana kelompok sing ora setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa ora setuju itu bebas. Tapi ojo arani kafir, enggak mungkin bener nek arani kafir. Wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saiki wong mukmin dadi. Kan ora cocok komentari yang nganggur tak opo lah pokoke aja muni kafir mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafat ini dadekno wong kafir wae. Mukmin, masa lafat yang sama dadi ana mukmin. Kafir. Mbok nalar piye wae wis. Lah iku pentinge ngalim. Paham kene kok. Tapi kowe ya ora kena didukung mek fatwa kula ngateni iki terus iku mau nakal lah sing penting mukmin. Ya malah bingung ngadepi wong fasik ku ya bingung. Ngadepi wong saleh goblok ku ya.